Sugeng enjang pasamuan ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Selasa Kliwon 13 Januari 2026 kaliyan kula Sugini saking Pepantan Bulukerto. Renungan ing enjang menika kaparingan jejer bungah banget. Renungan ing dinten menika kapendhetaken saking Matius 2 ayat 11 ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Bareng weruh lintang mau padha banget bungahe. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang rahayu tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan dipun tindakaken wonten ing gesang saben dintenipun. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, wonten ing satunggaling dalu wonten lare ingkang naminipun Liko nembe mlampah wonten ing sapinggiring seganten kaliyan bapakipun. Dalu menika ketingal peteng awit rembulan lan lintang boten jumedul. Manahipun Liko lajeng ajrih. Bapakipun ingkang gatosaken mangertos bilih Liko ajrih. Lajeng paring pangandikan, "Liko, aja wedi. Ana bapak lan maneh sedhelok engkas bakal ana cahya kang saka mercusuar kang bakal menehi padhang." Sekedhap netra padhanging lampu mercusuar madhangi margi ingkang katempuh kekalihipun. Liko ngraosaken ayem awit nampi padhanging cahya saking lampu menika. Semanten ugi ingkang karaosaken déning para Majus ing Injil Matius bab 2 ayat 11. Para Majus menika sampun mlampah tebih nglangkungi ora-ora samun lan ngadhepi bebaya kangge madosi raja ingkang nembe lair ing salebeting mlampah. Ingkang tebih menika ketiganipun ngetutaken tandha lintang ing langit ingkang sumunar terang sampunipun menika manggihaken lintang menika mandheg. Ing saknginggiling papan ing pundi Gusti Yesus kalairaken. Nalika para Majus manggihaken pitedah bab brayatipun Yusuf lan bayinipun Yesus, raos sing manahipun sami bingah sanget kados kasebataken ing ayat 11. Bareng weruh lintang mau padha banget bungah. Bingah awit anggenipun mlampah tebih saged manggihaken ingkang dipun pitadosi, bingah awit sampun manggihaken Sang Juru Wilujeng, lan bingah sanget awit nugraha ingkang kaprasetyakaken déning Gusti Allah sampun kababar tumraping para tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Allah. Asring ing salebeting gesang menika kita ugi nempuh lampahing gesang ingkang boten gampil lan rajang bebaya. Mbok bilih ugi kita ginubel ing pepeteng lan boten mangertos margi ingkang pundi ingkang kita pilih supados tentrem malih namung kados dene para Majus ingkang mitadosi lintang menika tandha tumuju dhateng Sang Juru Wilujeng. Semanten ugi tumrap kita kedah pitados bilih Gusti mesti paring tandha
kangge mitulungi kita ngantos kita saged manggihaken kawilujengan lan tentrem rahayu. Amin. Sumangga kita ndedonga. Ngunjukaken pamuji syukur dumateng Paduka Allah, awit ing wekdal menika kawula sami Paduka keparengaken malih mirengaken pamedaring sabda Paduka ingkang suci. Dados timbalan kangge gesang kawula supados kawula menika netepi menapa ingkang Paduka kersakaken. Lumantar sabda pangandika Paduka menika ing lampah gesang kawula ing dinten menika kawula sumanggaaken wonten ing pangrestuing pangrimating asta Paduka. Dene kawula nglampahi panerak dosa Paduka kersa paring pangapunten. Wonten ing setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus kawula ngaturaken panuwun. Amin. Mekaten pasamuan ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti berkahi kita sedaya. Amin.